Siwa Semar bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwa pendak dina permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tik Brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar kula dhewe nggih mboten ngertos lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus monggo saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul monggo pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus niki pripun kahananing Keng Raka kaya isa ya terus adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawangi kaya gajih ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek ki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati ning jero monggo neng alas pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan cedhaki singa monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa digusah Srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu bungkuse ya ora suwek ki nek diceplok digoreng piye ya Tru dengkulmu ora ana bungkus kok diceplok digoreng kaya ndok ayo wujude ngono kuwi ning gumlundung ngeses-ngeses napa ndara Permadi mboten beta pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedah sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas jarine bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora tedas aneh kok arep pirang taun meneh awak dhewe saba ngalas wah cilaka iki nek ora ana sing iso mbedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun ora bedah-bedah nah aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya Tru heeh aning anake anak apa buat lagi ora omong gampang kok ora angel lho ora kaya nglebokke ATM iki meng ras-ramas ambangane ngene iki kowe karo aku ya kapiran Bagong nun nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa aku ora mbok nderekke ora apa-apa aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong kapok kowe ana minggat kana mulih kana rasa nderekke ndara wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awake dhewe duwe juragan wong ki bayi iki nek siji kalung usus loro wujud bungkus kuwi bayi sing pengpengan lho bayi sing bakal dadi menungso sing top kaya aku mbiyen ya Pak aku mbiyen kalung apa Pak kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit
Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mbaya sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus gareng. Gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esok, barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus ming aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Romo modal. Kalung kain aku. Mula kowe nang ndi-ndi adusa mambu kok. Lali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar, kula yen to dina iki Kakang Mas ora keduga entuk padhang saka pangawasaning Gusti. Permadinedya gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Semare koden mrayitna semuriris eka balik titiyane Trisanya Purnama sasi kocap kacaita nalika semanten dereng ngantos paripurna samimbal wacana Ki Lurah Semar nala Garing Petrus Maurula Bagong andherekaken risang permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tik Brasara dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubahaken wreksa ingkang ageng andhu kiri sela-sela pating jaletot suarane miris risang permadi mire sangganing para panakawan praptaning Gajah Sena. Sesumbar lindho pumi kuncing kumalu dukuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara iladal mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana Tik Brasara. Dadi jalaran nggon kowe entuk kasuwargan jati. Cah bagus. Yen pancen kowe isih urip, kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku. Sing gedhe pangapuramu. Yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati merga ketujah gadinge Gajah Sena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apan wis dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata dadi jalaran nggon kentuk kasuwargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kasuwargan jati. Bocah ing kemapan ning telenging bungkus.
Aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus. Nggir cah bagus. Anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena. Sakit tinujah mawi gading denidak deniles mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundung tansah nyaketi unggihaning Gajah Sena saya gempung sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang ing wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kalih cinandak dening jejabang atmajaning Prabu Bandu datan saged obah risang Gajah Sena wau. Suwek punang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggiat majaning Prabu Pandu anyandak gading kiwa tengen saka rasane nggone anyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing sang Gajah Sena nalika semanten keparenging jawata noyan ayo Baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jojo dadi kagiat nenggih Sang Hyang Pikula Narada sigra tumiyup saking Dirgantara. Sit pindha kombang ngajaping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone berkencang waru doyong mak bu bolong kali jodhe sapa sing gawe aduh ora jeneng mokal lah ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus monggo ora nate kesenggol dening apa wae ora kena srating Sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning bungkus piye aduh
kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane mongko gagah gedhe dhuwur. Wis nganggo sandangan. Jangkep apa sing diparingake dening Iwang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu. Kelat bau bali bar manggis. Lan sak piturute Bayu, yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan nonton lengking bungkus. Bocah iki kok gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong. Wah. Gedhe kono karo kowe suara. Iso gedhe banget. Aku sapa? Nah, ngandel ora. Aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nggir. Kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sapa, kowe durung ngerti aku sapa, lan kae uga durung ngerti aku sapa. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Astina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura. Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Kena ngopo aku ana ing telenging alas? Yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita kuwi 15 taun ana ing alas Tebrasara kene. Disetrakake dening wong atuwa kita merga wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing wana Tebrasara suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka 2 ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus. Saktemene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus. Mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adik kita ingkang tinemu nom. Yo sakarepmu aku radong. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya. Sabanjure sapa ingkang bisa mbedah bungkus? Sing bisa mbedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Irawana. Gajah Irawana kuwi gajah kayiwangan titiyane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati. Yo duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi mbedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso mbedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena mancing ana ing nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita ingkang tansah nunggu kelawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita ki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Sing dadi gajah mesti ana. Bicara sama tro? Nerodo. Cilik dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teka iki ulun wis matratap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing mrawasa bungkus mau, ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong lungguh sik. Wih, say Bagongan lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi
penggalian Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Mas mboten nginten babar pisan dilejeng andika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jon Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satria gagahe kaya ngono kok mung tukang dodol janganan. Bagong iki putra ratu kok Jon Toyang iki. Ya ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat dadi paseksen. Bayu, ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Ya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun lampah tapa brata. Monggo yen saged ndadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena Kakang Mas Bratasena mboten nginten babar pisan bilih kula sakmenika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ing mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi. Wah, kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngopo Ireng ndak ora kecathet rombongane. Iki sapa sing kaya tikus? Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara Bratasena. Nala Gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo ndara meresani aku kowe gumujeng kok. Menika naminipun Petruk. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah, kae bakal wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trima nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet matane, Tru. Oh, senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhep perkoso. Mboten, Ndara, kula sayang kalih sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong Jon. Bagong Jon.
Tambah-tambah. Bagong Jon ki yo lho yo men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern ki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong Jon. Yo Bagong Jon. Wah, Bagong Jon Nggih. undang-undangane. On. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Oh. Sanggere ketekan Wonokawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dienggo Gojek sapenake dhewe. Bratasena, Mrodo kakekku piye? kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Nger, kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu Si Permadi. Kaya ngapa bombong penggali wong atuwamu Prabu Pandhudewana kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning Wonotik Brasara wis kelakon pundhat dina samengko. Yo ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku katur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga maruta. Sembahku katur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepohna jiwaning kasatriya Yonggir. Pun bapa tansah mayungi laku jantara kita. Wah, yo. Ya jagat pangestu ngkara wayah Bathara jagat iladala. Kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Penggaliku bareng aku nyumurupi marang suwane putuku Bratasena kelawan putuku Si Permadi paran padha raja nggir Bratasena. Handuk berkah pamujine Matswapati kakekku. Sowanku niring Sambikala aku ngaturake basaku katura. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat Permadi. Putuku nggir cah bagus padha raja sak praptanira. Tansah pinaringaning kawidadan niring Sambikala Kanjeng Eyang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning pun Eyang tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Kakang Semar padha raja. Wilujeng sinuwun niring Sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Sinuwun, ya. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Bratasena. Matswapati kakekku apa? Permadi, kula wonten timbalaning ngadawu. Apa ta sababe? Dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata, Patih Nirbita supaya angulari menyang endi papaning para Pandhawa. Sabab pawarta ingkang sumambung nganti tekan talinganing pun Hyang ing Wirata sakbubare. Ya kuwi nalika putuku Si Kunthi bakal nampa kanugrahan negara Ngastina. Banjur karemake ana ing kutha Pramanakati ana ing bali Sigala-gala. Nalika semana kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing bali Gala-gala. Bebasan pepes Bayu kang tapis kaya iso ora ana pangarep-arep. Tumuli aku utusan kelawan Patih Nirbita angulari menyang endi dununging para Pandhawa. Dene bejane sira putu-putu kalising Sambikala lan apa ta sababe dene sira ingsun timbali ana ing negara Wirata. Ger jumbo kelawan putuku Pandhawa kuwi apan dadi putraning Prabu Pandhu sing jeneng Singa singaning Nalendra kuwi ora ana lho kejaba mung Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis mapan ana ing kasuwargan jati. Ya wewatakane ya anggone minangka dado pangayomaning para kawula sak negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding. Mula wewatakaning bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh. Sira ngerti? Lamun dina samengko negara Ngastina
wis ana calon Nalendra ing bakal gumanti kepraboning Si Destarata. Ya sabab saka praduling Patih Suman ing ngandhakake yen to para Pandhawa wis tekaning pati. Wekasan Destarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi Si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir keprabone Si Destarata. Mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine. Aku ora kepengin nyumurupi marang turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga padha regejegan mung rebut kamukten negara Ngastina. Mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku ada padha rejegegan merga mung rebut negara Ngastina. Sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan, sun paringi bebungah. Ora usah dadak ngucik keprabone Ngastina, nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki marem-mareme kuwi yen to mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda nanging sarana bebodra dhewe, aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa. Ya. Mula ngerti ya Bratasena. Wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang-liwung, mongko gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa. Kinarya liru, kinarya ijoling negara Ngastina, wana marta kuwi mau babatana. Sawise sira babati, nggonen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh. Aja nganti sira ngucik marang keprabone Ngastina ingkang tan wurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan. Kaya ngapa bombonge wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem, ayem, urip matsinamadan. Pandhawa mukti, Kurawane ya mukti. Kanthi cara mengkono jagat iki ora bakal kobar marang angkara murka, Bratasena. Bremara remangos wamya ngambreng kati karunaning kaswase. Longlong lalu mangulati surya mangrang sang waya. Wah, pancen ati-atiku mung bakal nanjihke karo Destarata bapakku. Babakan negara Ngastina ora niat njaluk, nanging mung kepengin ngelingake yen to biyen tau tati nampa welinge Pandhu bapakku ewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku. Mula niatku karo Permadi tak wurungake yen to pancen Matswapati kakekku ora kepengin dumadining panca bakah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Matswapati kakekku ngiklasake wewengkon Wirata kang sinebut Wanamarta dadi kukupaning Pandhawa. Bratasena ora bakal wegah mung nampa wong kang dadi dawuhe Matswapati kakekku ing Wirata. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging Blaka Suta blak utang terus terang. Peranganing kutha Goro Karang Pradesan munggah ning Parden wis nate ingsun tekani. Nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi sinebut Wanamarta. Ya wana ing kemertani alas ing gawat kliwat wingit kepati. Sabab ujaring porake padha ngandhake aja kok mung jamak limrahing menungsa lumrah, nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ing Wanamarta. Mula yen to sira wis nampa peparinge yangmu ing Wirata, Bratasena, alas kuwi babatana, resik ana. Monggo yen wis kelakon sira babati, sira bebodra wujud negara, kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa. Yen pancen kaya ngono prastawa dawuh timbalane Matswapati kakekku. Aku nyuwun pamit. Dina iki uga aku bakal babat Wanamarta. Sira nyuwun apa, Bratasena? Apa sira nyuwun wadyabala? Ora, aku ora butuh wadyabala. Kancaku ya mung Permadi.
Merga sing bakal mukti ngawibawana ing Wonomarta aku sak sedulur. Yen to aku ngajak Wadyabala Wirata tan wurunga mengko yen wis paripurna nggone babat. Padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena. Pandhawa isa mukti nang Wonomarta merga saka pambiyantu ning Wadyabala Wirata aku wegah. Isa ya saka aku, ora ya saka Bratasena. Apa kowe njaluk sangu Raja Brana Mas Picis? Gunane dienggo apa? Aku arep bakal mangkat babat, ora ropian-ropian, ora seneng-seneng. Mula ora ana gunane ngakeni aku sangu Raja Brana. Wujuding Brana Picis paringe marsa mati kakekku. Malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan, ora turu. Durung rampung nggonku nglakoni prihatin, durung rampung nggonku babat Wonomarta. Wiladal jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara. Sang Bratasena nalika semanten ginakaken daya kekuwatanipun aji Bandung Bandawasa wungkal bener. Dilaranipun ingkang paman ing mandira jajar nggih Sang Gandamana. Pos prapteng tepining Wonomarta, eling-eling alas gawat kliwat wingit kepati satu mara, satu mati jalma mara keplayu. Saka rungkuting alas nganti ora isa tinrabas sarating Sang Hyang Pratangga Pati mila katon sintru telenging Wonomarta. Parandene Sang Pengawak Waja iki boten nate mundur saking geguntur, boten nate mendha saking pangrerepa. Pantok pepuntoning tekad sigra miwiti babat. Nalika semanten sigra anjebol wreksa-wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela pating jalempah polahe nganti kaya bublas rangkrat candrane.
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Wisikan Magulingan 5 iki ora pangling jim dam darat inggih Gusti Pati melayu-melayu sipat kuping sajak kaya kami gilan neneng apa mugi andadosna ing kawuningan Gusti Pati nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negari ing Indraprastha inggih Wonomarta mboten ngertosangkan paranipun wonten satunggiling makhluk ingkang wujud jalma menungso piyayinipun gagah pideksa Gudhek Wok Simbar Jojo teka wantun ngrisak pepasrening Wonomarta inggih Indraprastha tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng Dukiri Sela ingkang ageng nanging batos menika menawi dipun priksani mawi tata batin piyambakipun ngrisak pepasrening Wonomarta wujud candhi tuwin beteng kepasrening praja ing Indraprastha dipun risak dening titah menika lho ana menungsa soroh nyawa teka wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprastha ya ing Wonomarta yen nganti kadenangan dening Ratu Gusti Mulya sesembane awake dhewe sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot lajeng kepareng paduka aja ana ingkang melu-melu tak prepegane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyawa pengen meruput tinjo ya mani menungsa iki sajae kebangetan nggonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeka. Wah. Ana wujuding wewujudan yen tak matke katon ilang. Nah yen tak kedhepke katon cetha iki wujude ngopo? Mokal kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning Jim. Kowe bangsaning Jim ya. Jenengmu sapa? Aku Sapu Jagat. Sapu Jagat, pangkatku Patih. Negaramu ngendi? Ya iki negaraku. Kene wujuding alas bebondotan teko kowe ngaku iki wujuding negara. Panjen yen ditonton nganggo tata gelar lair kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara. Ya iki wujud negara Kajiman. Ingkang winastan negara ing Indraprastha. Raden, kowe ngrusak pepasrening praja ing Indraprastha. Kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe. Tata lair sing mbok rubuhke pancen wit sing gedhe nanging batin kowe ngrusak pepasrening praja ing Indraprastha. Sing tak rubuhke wujud wit, sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake kuwi pepasrening praja mangsa Baranga. Iki negara bangsaning Jim, aku menungso kowe Jim. Derajate dhuwur menungso tinimbangane Jim. Malah kowe matura karo Ratu Gustimu, kowe minggata sak wadya balamu papan kene arep tak nggo mukti karo dulur-dulurku.
papan kene arep tak babati, arep tak gawe sewijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh. Wah, sumuk nyawamu keparat. Kowe bakal nyingkirake para bangsaning jim apa kira-kira wis serep nyawamu. Ora ana jamak lumrahe menungso kalah karo bangsaning jim. Nadyan dumadining beda nanging antaraning jim lan menungso derajate dhuwur menungso. Aku dumadi saka bumi, kowe dumadi saka geni. Baliya marang papan asal mula bukamu krek jangkamu sirna marga layu ha. Iki aku ngerti eneng menungso kulite kandel. Tak cokot siungku ora tedas, tibani tangan ora dirasakake. Woh. Pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nanging apa mung tekan semene kekuwataning patih sapu jagat. Kowe kena daya kemandenku. Tampang sutra jala kencana isa nglawat meguru karo kowe 20 taun Raden.
Radenku Tampang Sutra Jala Kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepingin nuwal saya kenceng nggone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan kowe mesti tekaning pati. Ayo sambat kowe Raden. Wah. Permati. Kowe aja ado-ado saka aku, Puntadewa kakangku. Wah, awakku ora iso diobahke. Saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku, Permati. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati, Puntadewa. Ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngaluhur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti liriting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bata ora. Ana wong kok reting. Lho garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu ki kon ngematke. Ha wong aku karo Petruk malah opek jambu mete ya, Truk. Heeh. Ayo ngelak kaya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki le merem kerep, Truk. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Mongko aku ora memedi ki wedi. Ayo. Wah. Permati. Puntadewa. Aja adoh-adoh karo aku. Permati, Puntadewa, aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara. Cobi. Kayak ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Nala garing, wonten dawuh kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. Ha sampeyan dawuh ya karo tuwekan. Arah ora mundur. Wah. Permati. Puntadewa. Aku mati nang tengah ngalas. Swara apa nala garing? Senso napa nggih? Paling Ndara Bratasena kang raka nyilih senso. Kesel terus li negor ngangge senso. Petruk nun rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Ya. Rungokno Petruk. Sekegrika Ndara. Ora. Unine piye? Matut ngono. Sik tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu. Ayo. Cengelmu.
Oh, iki ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Tatut-tatut. Kok kan jambu mete. Permati. Aku tulung ngono. Undhadewa. Aku tulung ngono. Mboten nonton niku. Minggat, urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Permati. Undhadewa. Aku tulung ngono. Oh, goleki Sarmati. Oh, Sarmati. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan ra jijik napa kena idu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati. Undhadewa aku ora iso ambegan. Terus, dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe kok ngrungokke swara kok micak tetengok nang ngisor wit. Silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki mung micak wae ora turu kok dipeng-pengke. Wah, Permati aku tulung ana Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae nek. Truk. Kene aku dipunci. Ngopo dipunci? Men suarane cetha. Ya. Ayo oke sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Permati. Kowe ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Ketrucut e lho. Ha gulumu keciliken lha ku mbegagah ki kaya kurang ngombo. Wis krungu ra kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane terus. Sajake matur Ndara Permati. Ayo yo. Matur Ndara Permati cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas. Nggih, Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngapa? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Puntadewa, aku tulung ngono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sopo sing kena asma? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asma? Nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat ora. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terimake ora masalah. Iya. Titekno. Wis suwe aku nginceng ngantil ndase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir.
Loro atiku, aku seneng yo. Bagong nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asline aku ora trima guajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, ra masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dong jati. Buka sik. Tuman wae. Campur lo remah. Wis tutupi dong jati kei purwuri lemah mesti ora weruh. Kapokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, can wong ora. Ora nganu ngene iki ora. Mudar kowe. Ayo sumbara kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo guthik barang. Weh, lah setan. Aku dunggahke. Sone ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Yo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne? Ngopo gajul aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Niru ndara kok. Kowe ngomong asline gajul aku kok. Weh. Ayo. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo, Semar iki sok senengane ngejak gojek. Mambo ta iki? Kok ta iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po. Heeh. Endi kae kono? Wo, lah ngisore tok kono. Eman karang aku sok ora susah kono. Weh, gak. Setan ora. Untung aku dhuwur. Waduh, dadak wisuh iki. Reng tak andani, Reng, aku tidak pengen tahu. Apa lho, Reng, ora pengen ngerti aku, pokoke ora pengen ngerti. Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsune ran padha kadang Nun sewu
Sampun kerja ting penggalih Raden kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden. Ana sawijining Brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan lakuning Permati. Nggih, dipun tepangaken kula menika Brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim namung kula madheg pandhita. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna. Ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Wah, nai ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to kae? Adus. Adus. Wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Adus. Wak cemplungke kali lho. Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki edan karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing getepol kaya ngono kok ra gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarek. Irunge do buntet. Aku mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permadi lan peranganipun para Pandhawa? Ya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula merpeki dhateng jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning Jim. Pusaka 3 wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang ngraka nedeng babat Wonomarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing Hyang Pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Gendraprasta ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang ngraka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak telenging Wonomarta. Langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Gendraprasta saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timpuru, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning Jim Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tampa. Sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wonomarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning Jim. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni. Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati jengandika Raden saking Dirgantara Raden.
Puntadewa ingkang mapan ana ing pepungkuran gendongen tindak mrene klebu adiku Pinten Tangsen. Gendongen tindak mrene Petro. Saniki? Iya. Sebabe ana wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit dinten sak mangke bidal. Iya, Petro Ponokawan. Rikat mawon gitu lho. Iya, Ponokawan. Nggih, ngestaken dawuh. Puntadewa sewu Pati Agung Mangasami. Iya ya Petro ana apa? Ngaten lho Putra. Sawanten sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuhi dening Ndara Permadi ing nalika semanten pinanggih kaliyan jem namanipun Anggara Parna. Iya saban. Lah, mlayu ngaten kok. Tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dawuhi supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarta. Lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendong Ndara Permadi. Kuwalik ora sak kesusu. Diutus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Aku arep tok gendong nggih. Lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Ngapa? Aku ki mengetotke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara gendong Ndara Pinten Tangsen ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Mboko siji. Le bolak-balik. Wis pokoke Ndara Puntadewa tak gendong kowe gendong Ndara Pinten Tangsen. Ora tekan kono gecek sirahmu. Monggo. Iya Petro Permadi menyang endi teng rika? Pundi to? Lah iki. Oh, dirangkul kok ora kena. Pun? Iya kok. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km/jam. RE King. Iya Petro, kendel nggih? Iya. Yuk. Ora nang sirah. Sijine gak wis ngrekoso iki. Loro gek bobote kaya ngene. Wis gek mlayu Bagong nggih, mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora. Wah, ngrekoso kaya ya. Waduh. Wis alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Ndara opo sing ewel-ewel lambeku saking bantere nganti keder Petro. Oh nggih dialonke ngono. Satriya kok sementen yo awa dalonke meleh iya alon wae. Allah. Tak madhep rono Petro. Cangkemku kena angin. Keder kabeh. Wau sampean limapan yo ora njur madhep rono kok ya. Siap? Iya Petro. 150 km/jam. Aku wegah nek carane ngene iki. Nganggo nabrak ya apa-apa.
Iki ora maju-maju. Abot ngarep. Wis kendel teng mriki. Ngrekoso tenan. Sesuk neh rasah sok aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petruk. Petruk nduk kapake Kakang Mas. Kula jak banter niku nuwun sewu tutuke keder. Bareng kula alon ki kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Karo bendoro kok ngepleh-ngeplehke. Adiku ndi? Bagong. Mandap. Terus mundur. Oh iya. Aku wis nang kene. Mundur iki selabot. Iya, iya. Endi, Gong? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu wis semaput omong. Aku arep semaput. Wis biur. Semblung kali ya, Gong. Edan. Kakang Mas, opo Yayi? Dawing Jimanggara Parna kinen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wonomarta. Yen to pancen mengkono ayo Yayi digelak lakune monggo kula dherekaken Kakang. Bermati. Kenging napa niku, Kang? Raka kenging napa, Ndara? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku Kang Raka kenging napa, Ndara? Apa Petruk? Kang Raka. Petruk iki pancen nek njaluk apa-apa kok bahasane wangun. Wah, Petruk. Nun. Awakku kena kaya ngene iki nek dienggo gelawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ngerti aku. Gus, apa Petro? Pangandikaning Begawan Anggara Parna dibuktekke. Buktine sranane apa? Lho, oyot Bayura digunakake. Sabet oyot Bayura. Iya, Panakawan.